panjang ningkang sasangka kumanyar ruming puri mangkin tanpa siring Mas murubing langit Wigna Mastu Pranama Sidhem Wigna Mastu silat mrewang jagat karana siram tandha kawisisaning bisana sana sinawung lang mula wis temasis tantun lambang Buddha jinantur tutur katela tulat-tulat milap deng paradya minursita upama pramniskara karana gyuting yang jaman purwa Pinarti tamping lalu tomang keteka pasaran hingga wito tanggun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwa purwakani kondoni narik runtuting basa dungeng kunong musuh rasa yani narasa ya karaos ulat jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumongsong rumangsani Nirjalma ngilukaca jarweh pusri nakup caing carita lo bejewus gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran linggit purwa Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triyang idri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar tumangkar kaya siram bunya Jawa pating krembyah dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana myang buron toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan nari sangbang rawi ingkang asamer bawani jagat mungguing jagat petanduk mungup-mungup mungguing hangrani wukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggiwang arka Katursna belak kanan kiring abang esmu jenar kabar bawasan dari Sang Hyang Basanta tanem tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung ki nemelan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tawis dangu solaing kawula dasi dene rasa ngupaya puga garap tegal sawai Anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil katon nari jagat pus katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ngemadani kekuwunging praja ing wirata marma wis kondhang upaya garis 100 tanantuk kali 1000 tanjang kepetiga
Krana negari Wirata dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapan toya benawi tinampi ombak samudra biroang langut kang tanpa pagut. Pegating paninggal kapantok uruting Cakrawala, waneh-waneh cakri ing wisik, samana kineping jurang corong, kinepung guwa serung. Kinarya susring beksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhan ngrembuyung, royo-royo karang kitri, ruwe-ruwe ning lopo pratandha bumi subur, pasiten mawur, sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjengan ngangrang sang langit, linggak-linggok lampahing toya ngimijil saking sendang-sendang. Wening tirtane iline pinara para plawane tinampi wadhuk binendung-bendung. Kinarya hangleni sawah miyang pategalaning Narakisma. Wegel pangloeng tetanen bebasantan ana bumi sajengkang kang selo. Sadya tinanduran tanam tuwa kang ora kapitandya badhari sirat glaring pasabenan. Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi. Pategalan rengga Palawija nganger buyung gegodhongane, ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa, cinawi thukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon raja kaya pitewen sang Sangarbaka. Lamun sang aglaring pangonan, lamun wanci sarap surya samya mlih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang, lebet tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek seka kapti. Akarya luguring nusa bangsa tuwin negari Wirata. Wana gumimbanging gunung Hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah. Sadya dadi rega-reganing lingkungan. Langkung-langkung lampun tinaliti jalma samya sambet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anana mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging binasake negaring Wirata nalika sora gingancik marang jaman rencana. Panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe ambara badan jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah sinenta wau. Ing ngasta pesaraning adil praja ing Wirata menika ta warnane ingkang jejuluk Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati, ya sanata Prabu Mangsapati, ya sanata Prabu Durgandana. Nalendra pepakuning bumi ing Hanggung jejekaken kautaman. Risat juga nedheng lenggah madaning dampar kayap sangganing para byada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Katinon saking mandra ora mantra-mantra sipating Ubathara, yayah Sang Hyang Bathara Indra ngejawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari. Bebanggeng pasibaning para wadyabala, para kawula mbegamber mlebar. Yayah samudra datan tebi. Miwadatan kantun sangganing para nayaka musandir madyaning Datulaya. Ing keparengayun menika ta warnane putra pambayuning Sang Prabu Matswapati. Kekasih Raden Haryaseta. Mangkraken ingkang rayi Raden Utara miwadatan kantun Patih Nirbita. Ing jayandir mlabar jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul. Parandene tidhem permana madyaning Pasewaken. Negari Wirata nadyan gegodhongan tangobah samirana datel mampah. Kedadak kapireng swara bendi munya mangungkung gajena Bilisanata rasa medhar pangandikan. Dadyaka mangrujining pangandika Sanata Prabu Matswapati ing dereng kababaring lis. Logra
Sritenon ning pasewakan busana maneka warna Sepak puspeteng Udyana Myang Panjra sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring teja lelewaran lir ki laci siring tadet wimbo kekanda mrek ingeng katiuping maruta mando saparan mangambar kongas mangkyo
darajating praja kawuryan mursunya luri ora mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujana Sarjana kayuyun kala tito tidem tandaning mati andayeng rat ning karuban rubeto jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat ora manguta dhisik patih Nirbita wis katon sira sawanana ning ngarsaning ingsun patih Nirbita ayo kaget ingsun wiji mangarsama ana ing ngarsaning ingsun patih Nirbita lho inggih diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madya Prada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Matswapati miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Nirbita kepareng abdi cumadung dawuh sinuwun sesembahan kula Patih Nirbita iya kadiparan anggonira Patih ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negara ing Wirata Nirbita Muruti agi matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karempit Patih Nirbita. Lho iki. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja ing Wirata. Para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Wirata. Diwaji medhahipun para abdi prajurit boten kendhat ahinipun sami gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka boten badhang kepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan pun Nirbita remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula Patih Nirbita akarya bombong penggalih ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep kawula non ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung denan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ing abdi patihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun ora liwat pangestuning ingsun tumrap marang jeneng para patih Nirbita kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan diwaji sesembahan kula ing Wirata anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa seta padha raja sak prapta mungkir atmajaning sun kulub seta tansah pinanyaning kawidadan
Niring sami kula sowanipun ingkang putra pun Seta Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangaping pabidripun ingkang putra kunjuk Sandapada Paduka Rama Prabu ing Wirata sesembahan kula Rama Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun ora liwat pangestu ingsun Tampanana Atmajaku Seta kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan apa dene sira utara prayogakno nggone ngadhep ngarsanipun Rama Yonggir utara iri tansah pinawinganing kawidadan sowan kula niring sambikala Kanjeng Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangaping pambektinipun ingkang putra pun utara kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati sembahan kula anakku nggir cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula saha amawahana kasantosaning lahir batos kula Kanjeng Rama Prabu Seta utara apa dene sira Nirbita wonten timbalan niri wonten dawuh wonten timbalan ngadhawuh sinuwun ayo kaget penggalihira jeneng para ingsun timbali mangarsa madroning Datulaya dina samengko iki sayekti ora pun Rama kanthi ngrembug babakan abot entenging negara ing Wirata sarta ora bakal ndak kanthi ngrembug babakan jaba lan jeroning kedaton negara ing Wirata luwih-luwih ora bakal ndak kanthi ngrembug babakan kulawargaku dhewe kuwi babar pisan ora nanging dadekno pangertenmu kabeh yen to panjenenganipun Rama lenggah siniwaka saha aku nimbali kelawan Atmajaku loro Seta utara lan Pate Nirbita sayekti dina samengko mung bakal ndak kanthi ngrembug babakan ya kuwi putu-putuku para Pandhawa inggih Kanjeng Rama putu-putuku para Pandhawa Seta wonten timbalan bebasan wis pupus pengapesap pangarep-areping pun Rama kaya wis kentekan ngakal nggonku tansah menggahlake kelawan putu-putumu para Pandhawa ingkang rina pantraning ratri tansah dikrenah kasangsayaning dening Kurawa mongko nyatane negara Ngastina kuwi satemene darbeking para Pandhawa lah kok dadi putu-putuku Pandhawa ora mapan ana negara Ngastina uripe kasangsaya uripe dadi wong papa riman ngulandara bebasane kaya dene jalmawanan mlebu metu ngalas ngeyupe marang pertapan-pertapan ingkang mapan ana ing tengahing alas mangane ming woh-wohan ingkang mapan ana ing tengahing alas ngombene ming banyu sendang mongko sak temene Pandhawa kuwi turas nalindra Ngastina lah kok dadi kaya ngono kasangsayaning para Pandhawa ngandhing ing sak temenipun Rama kuwi ora duwe wenang menggalake kelawan putu-putumu Pandhawa nanging nggone kebangeten Kurawa sak sengkunine ingkang tansah ngrenah marang para Pandhawa wekasan gelem ora gelem penggaling pun Rama melu gagas kelawan putu-putuku Pandhawa Seta sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana Kanjeng Rama ing ngesinipun Pandhawa menika boten dados penggalian paduka Kanjeng Rama jernyatanipun paduka menika sampun dados nalindra Rama Prabing Wirata menika minangka dados nalindra ingkang asta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan sesampunipun paduka paring dawuh ing mekaten menika tumunten tuwuh raos kuwatos saklebeting manahipun ingkang putra inggihipun Seta menawi ngantos duna dungkap anggen paduka ngasta bawat peperintah negaring Wirata krana menggalihaken dhateng wayah paduka pun para Pandhawa menika mangke malah boten sae kedadosanipun nyatanipun paduka menika minangka dados tiyang sepuhipun para Pandhawa menika sampun sakmestinipun bilih paduka menika menggalihaken dhateng putu-putuku para Pandhawa namung semantena sampun ngantos supe bilih abang biruning kawontenan negari Wirata amis baji ning kawontenan Wirata menika wonten asta paduka Kanjeng Rama Prabu Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Rama Prabu Handrah ingkang puspita rum
siliring samirana mrih Sekar Gaduh jagat iki mengko bakal kebak rasa memungsuhan, donya iki mengko mesti kebak wong padha regejekan. Dasaripun menapa dene Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten. Lho, mestine ya. Ngastina ingkang wis di bawah perintah Si Kurupati, yen nganti Pandhawa iki mengko ora isa nampa. Yen nganti Pandhawa ora isa nampa, wekasane Pandhawa lima mesti ngucik keprabon ing Ngastina. Pandhawa ngucik ke Prabu Ngastina. Lah, yen nganti Kurupati cukeng Pandhawane adreng menyang endi parane, mesti bakal dadi regejekan. Mongko antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan wiyasa. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing
Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Apa ora duh nyono cerak nyono padha mestani yen to turuning abiyasa kuwi padha mendem kamukten padha blereng marang derajat pangkat sartane padha sulap marang gebyaring brana donya ing atase negara Ngastina padha dadi rebutan inggih mula najan Purnama kuwi satemene ora duwe wenang Purnama kuwi ora duwe kewajiban melu-melu campur perkara antaraning Pandhawa lan Kurawa nanging merga rasa kamanungsaning pun Rama luwih-luwih Pandhawa lan Kurawa kuwi isih putu-putuku dhewe kabeh isih putu-putuku dhewe kang wajibe aku wong tuwa kudune ngemong marang putu-putuku yen perlu ora mung ngemong ning wong tuwa kudu wani cucul dienggo ngeneng-enengi antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi ingkang bakal tak tindakake menawi badhe ditimbang tindakaken dening Paduka Kanjeng Rama seta wonten dawuh ngerti yo ingkang satemene aku wis kongkonan lan katih nirbita ndak kon goleki Pandhawa mapan ngendi wae tak kon nganglang jagat ora pati-pati aja bali ning negara ing Wirata lamun nirbita durung ketemu kelawan para Pandhawa sebab nalika Kurupati diwisuda dadi Prabu Anom ning negara ing Ngastina kabar santer tak tampa yen to Pandhawa mati ana ing bale gala-gala ana ing kutha Waranawata ya ing kutha Pramanakati. Nalika semono akeh para kawula kang padha ngandhakake yen to Pandhawa tekaning mati nanging penggalingipun Rama ora percaya. Penggalingipun Rama ora percaya apa to sababe kok aku ora percaya yen to Pandhawa tekaning mati sebab Pandhawa kuwi satriya jujur, Pandhawa kuwi satriya ngateken ati suci, pepayung budi rahayu. Pandhawa kuwi putu-putumu mesti kaning satriya. Yen Pandhawa campur wong karang pradesan, Pandhawa tansah nularake kepinterane nggone olah tetanen. Mula ora aneh nek wong-wong karang pradesan padha tresna marang para Pandhawa. Yen Pandhawa mapan ana ing alas, Pandhawa tansah ngayomi marang Satuwana. Ing padha mapan ana ing alas ora mujudake kidang menjangan kethek wergulan sapiturute nadyan Buronwana sing galak wae diayomi dening para Pandhawa mula ora aneh yen Pandhawa mapan ana ing tengahing alas ora ana sato kewan kang gelem nyikara kalawan para Pandhawa merga padha keputangan budi kalawan putu-putuku Pandhawa inggih yen Pandhawa ngiyup utawa ngenger ning suwijining negara ratu ingkang dingengeri Pandhawa mau mesti keputangan budi kalawan para Pandhawa sebab Pandhawa kuwi satriya utama apa to sababe aku matur yen to Pandhawa kuwi satriya utama Pandhawa kuwi duwe kewajiban ora mung nentremke praja nanging tumrap Pandhawa katentremaning jagat iki dadi tanggung jawabing Pandhawa mula nek ana negara ingkang ketaman parang muka tanpa didhawuhi Pandhawa mesti melu cawe-cawe mbingkas angkara murka mula akeh para ratu ingkang padha kedanan mula akeh para ratu ingkang padha rumangsa keputangan budi kalawan para Pandhawa dadi yen to Kurawa pendak-pendak gawe Sranapati ning para Pandhawa mesti ora kelakon kuwi jalaran akeh sing wong padha tresna wekasan ngayomi marang para Pandhawa kaya nalika dumadi Pandhawa kobong ning bale gala-gala pun Rama ora percaya ento Pandhawa tekaning pati mula Pati Nirbita ndak kongkon supaya ngupaya marang para Pandhawa tundhone nalika Pati Nirbita sowan ngersaning pun Rama catur netra kalawan pun Rama ngandhakake yen to Pandhawa saiki isih urip mapan ana ing tengahing alas Pati Nirbita ketemu kalawan para Pandhawa duk nalika Pandhawa ngayonake sayembara Pancala nganti Sambayong putri Pancala Waradrupadi dene kang Sambayong ya kuwi Si Puntadewa Werkudara lan Janaka mekaten Kanjeng Rama ya tumuli ingsun dawuh kalawan Pati Nirbita supaya ndak timbali sowan ana ing negara Wirata ikatosipun menapa menawi dipun parengaken ke putra Sumadong dawuh Pandhawa bakal tak paringi triman iring kidul kulon negara Wirata kae aku duwe wilayah
utawa wengkon ingkang isih wujud wana wasa kang aran wana mrentani. Inggih. Wana mrentani. Kalian wana marta sami menawa mboten digawe padha ya iso ora ya ora apa-apa. Mengkaten Kanjeng Rama. Wana mrentani. Ning emane wana mrentani kae wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Wong selagine aku dhewe saksuwene dadi ratu, aku kuwi jajah menyang endi papan wewengkon negara Wirata ning pisan bae aku rawani mlebu wana mrentani awit saka gawating wana mrentani mau. Mekaten Kanjeng Rama, seta wonten dawuh. Kaya ngarepun Rama wis paring dawuh. Aja nganti dadi dak-daning pasulayan negara Ngastina. Wong tuwa kaya pun Rama kudu wani cucul. Kudu wani cucul. Mula wana mrentani kae mangko bakal tak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina lan ora usah dadak ngogreh-ogreh Kurupati ngene bakal gumat ke Prabu Ngastina. Pandhawa bakal tak paringi triman bumi gedhe subur kang isih wujud alas kang aran wana mrentani. Menawi sampun dados kersanipun Paduka Kanjeng Rama, kula namung jumurung dederek kersa Paduka Kanjeng Rama. Nirbita wonten timbalan ing dawuh. Piye? Nggonira ndak utus supaya miji marang pisowaning Pandhawa supaya sowan negara Wirata. Nalika semanten kula sampun pinanggih kaliyan para Pandhawa malahan Dewi Kunti Talibrata. Lan samangke sampun kula aturaken dhateng pun Dewi Kunti bilih katimbalan sowan wonten negari Wirata. Mbok menawi mangke sekedhap malih tuwin mawi tangan lumampah saking wana dumugi negari Wirata. Panginten kula mboten dangu malih Dewi Kunti sakadang putra-putranipun para Pandhawa badhe sowan wonten negari Wirata. Kanjeng Sinuwun Prabu Matsapati. Siang Pantara Rati hamung cipta pukulun ong tanana liwan kaheksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumambah mung ngwing pratanto Prabu miang kagungan to sing sim ong sat sampun prapti katonas topu kulun Tenaropati Om Rama Dewaning Sun ing niat langening kalangban aglar pandan moncal tinon lir kekonan
Jember madyaning Pasewakan negaring Wirata. Nalika semanten samya ngungun sangya ingkang samya gantung seba. Dupi mulat ingkang mantun mancat Pancaniti minggah Datulaya kejawi amung Dewi Kunthi Talibrata. Anganthi ingkang putra Raden Bratasena, Raden Puntadewa miwah Raden Permadi dadya cingak kang samya wuninga. Krana pawarta ingkang sampun sumebar bilih Pandhawa sampun kobar wonten ing bale Pramanakati ing Waranawata. Wonten ingkang netesaken waspa krana nyumurupi Pandhawa tasih sugeng apalipurna. Wonten ingkang klesak-klesik sameneh wonten ingkang hanjentung datan mobah, datan musik kaya weruh lelembut. Dewi Kunthi Talibrata ingkang kadhiraken putra datan kantun kadhiraken sangya Panakawan Kilura Semar ingkang ketingal kera krana sawetawis nderekaken Pandhawa mapan wonten telenging wana pinten-pinten warsa laminipun. Kilurah Nalagareng ingkang kantun Dastra lumampah sampun gruyah-gruyuh. Datan kantun Kilurah Petruk ingkang ora ilang glelenge. Dupipitun waspaosaken sangya para nayaka. Le mlaku sajak digawe-gawe noleh ngiwonengen. Lamun dalang kaya payu-payuwa. Ingkang pungkasan Kilurah Bagong eling-eling ndugal kewarisan nyauti dus nggene para tamu krana sawetawis dangu mapan wonten tengahing wana. Nadyan Prabu Matswapati Sri Baginda Raja Prabu Durgandana kembeng-kembeng punang waspa ana pojoking netra. Lamun ngandika magep-magep dumuk mandheg wonten ing tenggak datan kuwasa pamanem Brama rawing sangya para Pandhawa. Dadya kumangulu jeneng pangandika Sang Prabu Matswapati ing dereng kababaring lisan. Yo
Yaten was pokong mijil Tuda tanpa karya sangkang rin mekan Gusti gelong reno sak sekarnya Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Mestine aku kudu matur nuwun karo Patih Nirbita. Suwijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalawan panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis ndak impi-impi dina iki kelakon. Undi kowe padha rarja sak praptamening wirata Kunti. Tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestuning pun Eyang Tampanana ya Kunti. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Untadewa padha rarja Wijo kanggo tansah pinaning kanidadan Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Ndak tampa. Pangestunipun Eyang Tampanana ya cah bagus. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Permati padha rarja sak praptamu tansah pinaning kawidadan Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Durgandana. Ya tak tampa cah bagus. Pangestunipun Eyang Tampanana. Bratasena padha rarja sak praptamu nggih. Kula putuku cah bagus Bratasena. Wah. Tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala. Bektiku katur ngersaning Matswapati kakekku. Yo tak tampa pangestuning Eyangmu Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Iki rak Semar to? Nggih. Nggih kula Semar. Lah kok dadi kowe yo melu? Kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa. Pandhawa teng alas kula yo neng alas. Pandhawa teng kraton kula ya ning kraton. Bungah susah bejo cilaka kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya Kyai Semar. Raharja sak praptamu tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Kowe kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Tengalas niku nek mangan nggih mewoh-wohan sing do tiba, ngombene nggih ming banyu sendang. Nek enten pendhita sing tekeng ngalas terus paring jaran kali para Pandhawa nggih arep sithik didum wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, Panakawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya Kyai Semar syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata tok? Niki gareng. Niki nderekke Pandhawa wis kena tipes ping 4. Raharja sak praptamu gareng. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala bekti kula kunjuk. Wah, mesake temen. Lah mbok nek kowe ngelih kono mlebu kraton kono, entekno, nala gareng entekno. Ning gedhe nggonmu tansah
momong karo putu-putuku Pandhawa Nalagaring aku matur nuwun ya Nalagaring. Nggih, sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Majapati. Ora omonganmu kok kanggo iki ngopo? Niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming ngonten Cak. Iya dikuwat-kuwatke tasih kiyat miring sambikala. Petruk sing dhuwur kuwi rak Petruk to? Nggih sinuwun. Wah, kowe ketok nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu Karang Pradesan nyolong wonten mawon ora sing penting rak mboten gawe kapitunan. Sing tok colong bangsane apa? Nggih ming intip dipepe. Niku mengke kula kum terus kula pangan oleh Bagong. Lah kok kakangmu ora tok wenehi. Gareng niku kulino mangan enak, nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan. Mula ya kula nengke mawon. Weh lah ya Petruk matur nuwun kowe wis ngomong karo Pandhawa. Nggih sinuwun. Bagong sing mbri dhewe kuwi. Nggih. Lho, Gong, kowe rak ngomong Ndara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki tak lebokke krondo. Salahe kok ngayal banget kon ra pengen mlayu-mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tak leboki krondo, tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton ya, Tru. Ah iya. Ya ora apa-apa. Sapa itu? Ana wong ngebel saja arep ndelok wayang ning ora tekan nggon. Ya wis ben. Kundi kunten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wanter pawarta ingkang tak tampa. Pandhawa mati ana ing bali golo-golo ana ing kutha Pramanakati. Nalika semono penggalihipun yang wis pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati. Nanging jroning pikirku kok ora percaya. Dumele aku kongkonan kelawan Kepati Nirbita takon ngopyak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinmune keparenging Jawata isih maringake yen to Pati Nirbita ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener sira ndak timbali sawanana ing negara ing Wirata. Ya mung mengko dhisik nggone pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ingkang mestine Kurawa padha netepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Nggih. Nalika semanten kula kaliyan anak kula pun Wija Kangka lan Wija Narka menapa dene Pinten Tangsen sampun sami kepati anggenipun sami tilem. Namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sedalu menika. Dumadakan boten ngertosaken paraning bilahi wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan. Angobar bali palarmanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramanakati tanggap ing gati ingkang wayah Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin pana kawan dipun gendhong. Nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lha iya, terus dumadakan wonten pelajaripun wujud sato kewan garangan pethak ingkang gumlebet sak ngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kaliyan anak kula Bratasena supados ngetotaken wujuding garangan seta menika kala wau. Kanjeng Eyang lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Lho, laladan wana Ngeka Cakra kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawa keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka. Nalindra yaksa. Mongko kerem sarta karem mangan daging menungsa. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijrapa. Tumunten
nalika kula nyipeng wonten griyanipun Demang Hijrapa, Demang Hijrapa sakula warganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijrapa sakula warga. Tumunten anak kula dipun borai bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka. Bratasena kuwi Inggih mekaten. lah sabanjure Nanging boten Bratasena ingkang pejah, Prabu Baka ingkang pejah sakmangke negaringe Kacraka merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayahipun Bratasena Eyang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendak nang di papan kok gawe becik kuwi lho. Nen dinding kon kowe gawe apik, nen dinding kon kowe gawe becik. Mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung, ora srawung. Ning wong gawe becik ngono pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka ki ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsuh Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena li temandang dhewe? Mboten, kalih kula. Karo Petruk. Nggih napa. Mboten wonten kula sapa sing mateni Prabu Baka? Lambe mutra tomong ya Ndara Bratasena ki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petruk omong mbok iki ratune iki lagi omong kowe ora usah omong wae to. Meneng ta, Ndra? Gong kowe iki ndek kewajiban ngomong Ndara Pinten Tangsen lho. Wis tenang wae tak leboke krondo. Wis ora bakal luwal, Ndarane kula sedaya ora bakal ben. Kaya aku mbiyen ngomong anakku kembar kae tak leboke krondo tak jambeng-mubeng. Lajeng kepareng paduka kados pundi ya? Pundi? Wonten dawuh. Kowe wis krungu apa urung? Babagan menapa? Ngastina ndapuk Prabu Anom ingkang bakal gumanti kepraboning Dastarata. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Anom mau ora ana kejaba mung pambayuning Kurawa, ya kuwi si Kurupati. Pinaringan pangkat winisuda kabriwada Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Jaka Pitana. Nalika semono aku mireng pawarta ingkang kaya mengkono mau, bingung. Merga aku jejering wong tuwa, lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, Kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan, mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan kowe ngerti yo. Nggone ro ndak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Ora ana kejaba wujuding wana merentani. Wana merentani iki kebawah keperintah negara ing Wirata kae wujude alas bebondotan Babatana. Resikana kuwi. Resikana lan Babatana yen wis tok babati nganti resik dekana negara yasa praja sing apik, yasa praja sing becik men anak-anakmu ya kuwi Wijakangka, Wijanarka, Bratasena, Pinten Tangsen padha ngrasake kamukten ora usah ngemis none Kurawa kundi. Anakku nggih Bratasena. Undi Pabugi. Dewa Permati. Iki wae nggonmu tansah prihatin.
Iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan. Wong sabar wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat. Dalaning rejeki kuwi bakal maneka warna Bratasena. Kundi, kowe aja nangis. Kowe aja nangis, Kundi. Apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lair batin kanggo kamuktening putu-putuku wis. Ngestina ora usah tok uthik-uthik. Ngestina ora usah mbok kapak-kapake. Wis ben do mendem kamukten dulurmu Kurawa Bratasena. Wong ki nek mangan apa-apa kewowoken ki bakale ora bakal waras ning awak, ning bakal dadi jalaran kebaking penyakit. Ora mangan, ora derajat, ora bondo donya. Ki nek kakean kuwi bakal ngerus ning awak tur dadi pancatan ngene enggal modar. Tak kandhani. Wah, iya. Wis kowe ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina. Merentani kae Babatana. Merentani kae Babatana. Merentani kae dadi darbeking para Pandhawa. Yen ngono Kundi Babu aku njaluk pangestu. Kowe arep nendi, Ger? Awar babat wana merentani. Apa ora prayoga dipetung dhisik? Wah, ngenteni petungan. Ora usah nganggo petungan sing baku percaya lan duwe niat wong ku yen men kandhek ana ing pangarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilahe Matsawati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi poke ngarep. Wah. Yen ngono men diwangi karo adimu, Permadi apa kakangmu Puntadewa? Aja. Wis aku dhewe. Gawean kasar lak tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kena ri ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tumindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedhela le pijet 4 dina. Ora usah dadak padha melu-melu, Matsawati kakekku, Kundi Babu, aku njaluk pangestu. Wana merentani tak babatane Bratasena ijen. Wong pengawak waja iki ora kaya putuku si Bratasena.
bareng wis tak lilani agan tumandang karya. Kundi wonten paring dawuh. Apa ora luwih prayoga lamun sira saat majamu tansah amemanuki lakune anakmu si Bratasena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Hyang, kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula nedya mbebantu dhateng kadang kula pun Bratasena, mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Hyang. Semanten ugi kula ugi badhe mbebantu dhateng kadang kula Kang Mas Bratasena. Lah, yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kowe aja bali ning Karang Kadempel. Ning Bantunen Bratasena nggone babat Wonomarta. Nggih. Nala Gareng iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Ora. Kowe anggere mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Ndaramu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek Wonomertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon yasa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Terus, melu babat terus. Wah siap nak aku. Aku wis nggo kampak barang jugil ya wis nggawa. Babat kok nggo jugil barang ki boleh maling ki wis terus. Ayo niate ki wong jugil ki sisane alat kuwingi kok ya. Ha iya. Iki babat Wonomarta apa Wonomertani? Sing dingendikake panitia mau Wonomertani. Wo Wonomertani. Nek Wonomarta wingi dek neng toyan kae Wonomarta. Nek saiki Wonomertani. Tau wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Penontone do muni, "Oh, padha sing iki kae padha tak ganti." Ha iya. Ya dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kok ya le, "Oh, sanggen piye-piye entuk anggere iso mathuk lan mlebu ning crita iki ora masalah." Ngono ya. Diowahi piye-piye ora masalah, arep dijajarke jim ya ora masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk ki lakone mulih. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare babat Wonomarta ki ya akeh sing wis do nglakokke mula ya iki rada digawe beda sithik ya, Tru. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra. Wis biasa, pro kontra iki biasa. Lho Wonomarta kok lakone kaya ngene. Nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngoncaki lakon. Kowe iki domong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang, karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Wah. Agung ya, Mas. Iki suara rakyat kok. Ya, wis Petruk Gareng Bagong bendaramu Bratasena Ewangono. Nggih, sinuwun ngestakaken dawuh. Ya rek ya, ngestakaken dawuh. Ya Gong ewangi ya. Ya, ayo ora babat sih aku kok tasik mbubuti suket. Aku paling seneng nek mbubuti iki, Truk. Ha iya. Engko tak mbubuti mboko siji supete. Iya, kok senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Pantil jasmu lho, Gong. Aku nek gagas omongane Ponokawan iki jane pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Berarti sampean penggemar. Penggemar ora. Seta wonten timbalan ing Ngadawu. Utara wonten timbalan ing Ngadawu, ketapne para wadyabala negara ing Wirata. Nggih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Gayen temandang kepengin ijen, ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilahe si Bratasena. Lho iki. Jejaga tampel wates ana merentani yen ana ingkang marajal saka sela selaning garu
Ing mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna. Lho niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Kunti wonten maring adhawu. Apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan? Wiwit anak kula Bratasena lampah babat niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dhahar menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena Klilanana kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Hyang. Yo sing ati-ati Gusti. Apa kang dadi dawing pun Rama, mestine anak-anakku wis bisa tanggap. Nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken kula sampun mangertos. Lan nedya ingkang putra tindakaken Kanjeng Rama. Bagus, utara wonten timbalan. Semono uga manut kelawan pangering kadangmu sepuh ya kuwi seta. Nggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Pati Nirbita wonten timbalan sinuwun. Sepisan ingsun ngaturake nedhanima ingkang tanpa upama dene sira wis bisa amboyong para Pandhawa. Dene tungkap angka 2 ingsun isih kepengin nyuwun pakaryanira. Tindakna Budarna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestaken dawuh paduka Kanjeng Diwaji sembahan kula. Kaya wis ora ana dawuh maneh Patih Nirbita. Purna gati ning pananggilan. Sanada kundur kedaton jelok saking dampar kita kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon. Kawis saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa
kaya tansah gemebyar busananing Sri Naranata wau.